sampeyan wis netepi jejering satriya Tama. Nanging nuwun sewu, menungsa niku yen uripe saya kandel panembahe lan saya becik kang dadi pakartine, yektine malah saya gedhe cobane. Nanging pacoban menika yektosipun dados rabuke iman lan kangge njembarake rasa sabar. Kejawi saking menika manungsa niku ora bisa uwal saka tembung yuja lan yuji. Wong urip niku ora bisa ninggalake tembung yuja lan yuji. Wong yen yuja mesti bakal yuji, wong yen yuji bakal ya yuja. Mula antarane yuja lan yuji kuwi rong perangan sing ora bisa dipisahake. Mula kudu setipi permati lan ati-ati. Wes enggak lagi. Ya, ya. Pak. Bapak tambah cerita kedua. Terima kasih, Pak. Terima kasih. Sampai ketemu lagi, Pak. Oke, tanggal itulah kan sekali. Kamu di Pak? Lu udah lanjut sampean. Oke. Tanggal 17 mau ke Jakarta ya, Pak? Tak susul jangan mulai jangan nganjuk. Mobil sabar nganjuk ya. Tanggapan majulah pinara ini mas ya. Kalau tak mak kita ngaduk nih gelar cerita ya. Aku lan kadang-kadang Pandhawa nemara lakon sing paipe kaya ngene peken bebek kowe ora ana sulaking pepajan. Maido pancen sampeyan wis netepi jejering satriya Tama. Nanging nuwun sewu, menungsa
manungsa niku yen uripe saya kandel panembahe lan saya becik kang dadi pakartine yektine malah saya gedhe cobane. Nanging pacoban menika yektosipun dados rabuke iman lan kangge njembarake rasa sabar. Kejawi saking menika manungsa niku ora bisa uwal saka tembung yuja lan yuji. Wong urip niku ora bisa ninggalake tembung yuja lan yuji. Wong yen yuja mesti bakal yuji, wong yen yuji bakal ya yuja. Mula antarane yuja lan yuji kuwi rong perangan sing ora bisa dipisahake. Mula kudu setiti permati lan ati-ati. Wong sugih nika ya nampa ujian. Wong sugih cobane dadi wong serakah, wong pangkat ujiane dadi wong murka. Wong pinter ujiane dadi wong sombong, dene wong sregep ibadah ujiane dadi wong sing semuti-muti. Ginanipun sampeyan ngetuni lakon ing sampun mlampahan. Ning mangsa menika ingkang dumados wonten madyaning alun-alun ingkang raka nenggih pun jagal lawuh tandingan kaliyan Raden Rajamala. Wonten bab ingkang ganjil wonten bab ingkang boten tinemu ing nalar. Saben-saben Rajamala mati kinempungake wonten madyaning sendang watari Bali melih wonten marang Mbah. Yen sampeyan ramakati sampeyan ratu mandang bakale sampeyan mengko getun kedhuwung tembe urine yen nganti Sang Jaka Bilawa mati. Dipun paringi wujudipun sifat kandel minangka piyandel jemparing Brahma Warastra saking Bathara Brahma niku manglepaske mangtibake wonten sendang matari bar niku mangsurung donga kira-kira lakone niki mangke pripun Sira Joko.